Beginilah proses petani singkong kalau lagi panen singkong bolo. Ini dijungkel-jungkel. Habis itu dikumpulkan. Habis dikumpulkan, dikupas-kupas nantinya. Nah, ini penanti singkong. Ini dijungkel-jungkel balan. Nah, tidak semudah yang dibayangkan. Nah, ini bijinya kecil-kecil. Petani singkong. Ngempos, Bah. Ngempos. Biar. Karena sing tuwil cilik ndak kena dicapit tok. Banyune ngene ngendi ya? Nah, ini gubuknya petani singkong. Nah, kayak gitu loh ya. Kayak gini. Ini jamuannya. Mana di yuk bakar telo, digodok, ditape, direbus, dikolak, di nasi. Ngempos, Mbak. Lo ibu-ibune singkonge. Panen singkong. Ngempos. Sampai aku jungket. Sampai. Heeh. Iki nganu, tak video kayak engko tak kirimne selamat. Kirimnya siapa? Selamat. Wis sampai, Mat. Aku fotoin. Engko arek sing engko. Iki urung, kowe tak fotone. Engko tak kirimne Mbah Jimun. Engko tak video tak kirimne nganu sapa? Jono. Aku duwe nomor Jono. Lek Pak. Wadi ala melas nganu iki mbiyen. Sik war tenan Mbak, aku kewarkan banyu. Lah mbok kok sambelne. Moh. Aku biasanya pupune mie kan campurane. Apa? Lagi kok sampai sesora tak dilati cuwek. Lah wong sesuk lek kowe sedina lho sesuk ora sampe. Ora sampai. Soale medun rono akeh. Lho ya. Heeh. Tak golek wong nasi tong kasak. Anu lho Kang urung oleh rong kedok. Iya. Cek rong kedok misal. Kuwi karo Apik lho. Yo ngene lho lek asli lek di traktor ki. Iya. cilik tapi ra aos. Heeh. Cilik mensos. Sebulane barang penak. Ki engke lek ora traktoran paling oleh sakmono wis sampe tonsor kono. Ora lek nambian akeh ora telemu bendak iki. Oh, kalau mbiyen malahan gede-gede. Tapi nggonanmu gede-gede mbiyen. Iya. Lah iya, tapi gede-gede saiki kene tambi besar kono saiki. Nanti Tambi nekmu kuwi sing iki. saiki. Heeh. Yo, malah gede iki.
Lah iya, soalnya kan traktor kono ora. Lah padha traktor gede nekmu asline. Alah laris jabang. Barang-barang, yang penting orang gape nek. Ora kopo Mbah Pi. Mergane ora ndek duit nek gape. Diutang oleh lho, tapi Ke utang gak? Anak gur Mbah Mono cerita ayo. lek diutang double, panen jagung ora apa-apa. Angkan-angkane 500.000. Sopo aja amit-amit. Wis jenenge anakne. Ora anakne double li. Gur bagi tenan. Lagi mon arep omoti. Bojone dhewe ben. Lah iya ya. Ah, kok dilat sampai esuk. Weruh. Wis banyak karepe. Ndumu elek tela-telo ngono. Kok tikus mati. Kok tikus mati. Paling lek tinambian nom-nomane suwanger nang wong-wong. Ora lek di lek serak cocok giet tak ya ta ya. Alah. Abane kok mbah. Lah iya. Tele-tele lah wong tak cedak. Mesti gua Nas. Tapi lek wis kadung padha sedek ora oleh leren. Tapi ora tau. Kater. Apa ya wong cilik aku piro lho, masa kowe sak desa kok senengi kabeh. Aku jadi perawan sampai njebute urung pernah gak pipiku dadi senggol wong. Tenan. Lek diambung kerep. Lah ora pipil langsung ngesor. Mas nopo Mas Umi? Gobor blarang ngene. Goblok kambune. Winger belum tak. Ya wong gobor. Kira-kira dikenek ning karunge. Lah tinggal danggon lho. Kereken ana ono. Apa? Dikerek.